Ora krasa iki wis maleme malam Jumat. Kok dengaren iki ngono suasanane sunyi sepi. Iki ngono kanca-kancane padha nanti, aku iki kok nganti galau hati ini. Iki ngono. Biasane ana tuyul lan Pak Pocong sing menghibur aku, bisa tertawa lepas. Kae jebule nalah padha gendong-gendongan. Alah Gusti. Aduh. Yol, kepiye Mbak Kun? Lah iki ngono kepiye ta Yol? Wis ngerti nek kowe iki cilik. Nalah kok nalah ora iso gawe genah. Aku capek Mbak Kun. Aku sempoyongan. Lah piye? Aku ngono kalah tebak-tebakan karo Pak Pocong. Aku terusan disuruh gendong Mbak Kun. Dong, kepiye aku kena apa Mbak Kun? Iki ngono apa ora mesakno Pak Pocong iki kok kebangetan tenan to Pak Pocong. Iki ngono tuyul iki rak cilik nyemplis. Lah kok mentalamu lho. Mbok tunggangi, mbok tumpaki, mbok jaluki gendong. Lah kok nek nganti mecetet apa ora dadi gawe ta Pak Pocong? Tenang Mbakku, tenang. Iki ngono wis dadi resikone. Sing jengene main tebak-tebakan iku ya sing salah kudune anut sing menang. Tak ngono ta Yul? Iya aku kalah Mbak Kun. Ngene to ya. Aku tak sawang saka kaduan wae kok sakit. Lawang cilik cempis ngene kok jaluki gendong. Untunge ora mecatet nang dalan to Mbak. Pak Pocong. Tenang Mbak Kun. Kabeh wis terkendali, aman situasine. Aku libur Mbak Kun. Lah. Libur apa tole, Cok? Tole, Yul. Ngene Mbak Kun. Aku kecapean. Mbak Kun. Aja ngono Yul. Engko nek aku disenani. Disenani Mbak Kun. Merga apa? Kowe wis tak gawe kurang genah. Ngene. Apike ngono. Iki ngono malam Jumat, Cong. Yul. Iki ngono awake dhewe suwi ora metu ana ing channel kene. Ya, iki kebetulan alhamdulillah. Aku bingung oleh nyangkani. Maksudnya ngene. Awake dhewe iki wengi-wengi malam Jumat payu ngisi acarane ing channel kene iki. Ya, kepiye wis suwe ora ketemu pisan ya nalah. Aku terkagum-kagum. Maksudnya piye Mbak Kun? Lah kepiye cacilik didakiki pocong semono dawane njaluk gendong karo kowe ta Yul. Aku dalam hatiku, dalam batinku ya sakake, tapi ya meneh panjen iku wis dadi perjanjiane. Jaremu karo Pak Conge padha tebak-tebakan, sing kalah kudune anut sing menang. Ra ngono to? Bener, tapi aku capek. Aku angkat tangan. Aku mau pulang Mbak Kun. Ya sing hati-hati. Iku medhon ta, Cang, medhon aja ngono wae. Wis kadung penak iku ya Mbak Kun. Wis padung penak rasane, ana sarasen medhon. Ayo.